Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya na'budu wa nasta'in. Khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma talahu 'alaihi salatu wassalamu arba'a sinina kharajat bihi ummuhu ilal madinati nabawiyyah. Walamma balagha lan sumangsane wis tumeka sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeka arba'a sinina ing umur 4 tahun. Arba'a sinina ing umur 4 tahun. Kharajat mongko miyos, mongko metu bihi lan ngajak Kanjeng Nabi sapa ummuhu, sapa ibune Kanjeng Nabi. Dijak ilal Madinati maring Madinah an-Nabawiyati kang bangsa Nabawiyah. Ini dijak tilik keluarga dari ibu napa? Dijak tilik keluarga dari ibu. Ini pasti niku ibuke Abdul Muthalib, ibuke Abdul Muthalib. Summa adat mongko bali sapa ummuhu, bali teng Mekah. Fawafat mongko nuhoni mongko nepaki. Fawafat mongko nepaki ha ing ummahu bil abwa ana ing kota Abwa. Au fisik bil hajuni utawa ing lereng Al Hajun niku kawasan Ma'lan. Apa al-wafatu apa kematian ya. Jadi wafat niku fi'il, al-wafatu dados fa'il. Fawafat ha al-wafatu ini. Yes, al-wafatu dados fa'il saking kata napa? Fawafat. Fawafat mongko nepaki utawa mongko ketemu ha ing sinten? Aminah bil abwa'i ana ing kota Abwa au fisik bil hajuni utawa ing sik bil hajun apa lerene al-hajun apa al-wafatu apa kematian. Terus pas mau sampai Mekah ibunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabundut dalam keadaan Nabi umur 4 tahun. Wa hamalat man gawahu ing Nabi sapa hadinatuhu sapa wong wedok sing ngrawat Nabi. Sapa hadinatuhu sapa wong wedok sing ngrawat Kanjeng Nabi. Ummu Aiman rupane Ummu Aiman al-Habasyatu kang bangsa wong Ethiopia, nggih Habasyah wong bangsa Ethiopia, wong ireng kulit hitam. Allah tikang zawaja ingkang ngawekna sapa Kanjeng Nabi ha ing Ummu Aiman ba'du sause peristiwa iki kabeh min Zaid bin Haritsah saking Zaid bin Haritsah yaiku maulahu budak sing dimerdekakno Kanjeng Nabi. Jadi Ummu Aiman sing riyen ngrumat Kanjeng Nabi suatu saat iku dadi garwane Zaid bin Haritsah yaiku budak sing dimerdekakno Kanjeng Nabi. Wa adkhalathu ala jaddi. Maksudnya sejarah ngeten ben ngerti jenengan betapa orang-orang penting di sekeliling Nabi zaman kecil. Sinten mawon berarti niku orang lain wis Suwaibah apa Al-Aslamiyah, Halimah, Sa'diyah, sakniki ditambahi Ummu Aiman. Ketika 4 tahun Nabi sing rumat niku mulai napa Ummu Aiman. Ummu Aiman sause Nabi dados Nabi dikawekno kalian Zaid bin Haritsah. Yang orang itu nggih budak merdekane Kanjeng Nabi. Terus kemana Kanjeng Nabi ditandalem warisan sangka Abah itu diantara Zaid bin Haritsah. Kila warisan sange Khadijah. Walhasil Zaid itu orang lain yang sudah masuk keluarganya Nabi lama. Saking lama ini sampai pernah diarani Zaid bin Muhammad, no? Zaid bin Muhammad. Terus Allah mengharamkan tabani, no? Mengharamkan tabani, tidak boleh ada anak angkat khususnya pada Nabi. Nanti mari jumbo. Akhirnya wong ora muni Zaid bin Muhammad, Zaid bin Haritsah. Wa adkhalathu ala jaddi lan nglebokno sapa Ummu Aiman. Jadi walhasil di perjalanan kan ibu Kanjeng Nabi kabundut. Otomatis Kanjeng Nabi yang masih 4 tahun diambil alih oleh sinten Ummu Aiman. Wa adkhalat lan nglebokno sapa Ummu Aiman hu ing Nabi dilebokno ala jaddi ing atase bayi Nabi rupane Abdul Muthalib. Maksudnya diatur bae lan diceritani nek ibu wis kabundut fadhom mongko mendekap nggih ngumpul maknane dekap sapa Abdul Muthalib hu ing Kanjeng Nabi ilahi maring Abdul Muthalib. Cara Jawa dirangkul didekap waraq lan welas banget sapa Abdul Muthalib lagu maring Kanjeng Nabi. Wa'ala lan napa ninggekno napa nggih ngluhurna sapa Abdul Muthalib ruqyatan ing napa derajat sing dhuwur kaya hasil ngrumat dengan kelas atas. Kene wa la ruqyatan mboten ruqyatan.
Wa qala lan dawu sapa Abdul Muthalib dawu innalibni sak temene tetep kedhi anak ingsun hadza ya ikilah anak ingsun lasaknan. Jadi saknan itu dados isime inna sing muakhir namo dados isime inna sing muakhir kados inna fitari zaidan namo inna fitari zaidan ben tambah tauhid inna fitari la zaidan namo inna libni hadza la saknan inna libni sak temene tetep kedhi anak ingsun hadza ya iki la saknan yektine sok ben ana keadaan utawa ana satu fakta aziman kang agung anakku sok ben iki cerita besar dan dari dulu Abdul Muthalib nanya Kanjeng Nabi boten nate putu tapi napa anak ibni Fatakhin mongko bejo banget liman kedhe wong wakara kang mulya ana sapa manhu ing Nabi wawala lan ndadekno kekasih sapa manhu ing Nabi anak saya ini nanti punya derajat yang sangat luhur maka sungguh mulia atau sungguh beruntung orang-orang yang memuliakan Nabi dan mengangkatnya sebagai kekasih. Kenapa orang Arab nak menyebut liman waqarahu wa wala. Niki Nabi umur 4 tahun. Walam taskulan ora tau sambat fi sibahu ing dalem cilike Nabi. Ju'an ing sambat lesu wala absan lan ora sambat ngelak. Qattu kabar pisan. Apa nafsuhu dados tasku wau dereng gadah fa'il ya walam tasku nafsuhul adiyah ya andekan boten bentuk ngaten napa walam tasku nafsuhul adiyah walam taskuran ora tau wadul ora tau ngeluh apa nafsuhu apa jiwane nabi al adiyatu kang emoan maksudnya ngemoi toma ngemoi ragus mesti adiyah iku menolak sesuatu yang buruk walam taskulan ora tau wadul ora tau ngeluh visi bau ing dalam cilike nabi tak tau ngeluh juan ing rasa ngeleh wala absan lan orang rasa napa jenenge ngelak qattu babar pisan apa sing ora tau wadul nafsuhu jiwane nabi al abiyatu kang moan maksudnya menolak barang-barang yang tidak penting. Jadi nabi ketika kecil ya sering kelaparan, sering kehausan. Wong Abdul Muthalib jamba ada orang kaya tapi enggak pernah ngeluh karena jiwanya itu menolak hal-hal yang tidak prinsip. Jadi watasi romalan sering banget, akeh banget. Watasi rom macane langsung. Watasi romalan akeh banget. Terus yang Arab nak muni qalilan ku sithik napa? Qalilan ku sithik. Nak sithik banget qalilam napa? Qalilam. Kasiron ku akeh, akeh banget kasirom. Terus wong Arab nak kepengin nambahi makna ekstrim niku ditambahi ma. Eling-eling napa? Qalilan nak kepengin sithik banget qalilam. Nak kasiron napa? Kasirom. Ya, tapi nak misale napa kasiron niku fa'il biasa napa master biasa nggih wa kasiron lan kelawan akeh nggih akeh nak temriki madhi nabi nggih ma goda ora tahu sarapan sapa nabi fakta mongko napa sarapan sapa nabi bima izam sama lan bani zamzam terus terserah nak sampeyan udah kasiron mati banget huda ya mate huda fakta bima napa zamzam nak main nabi ya wa kasiron lan sering magoda ora sarapan sapa Kanjeng Nabi fakta mongko daharan sapa Nabi bima zamzam lan banyu zamzam. Soale sementing kula terangno dadi ma setelah kasiron itu potensinya kalau satu paket berarti li ziyadatil kasrah utawa li ziyadatil qillah. Tapi nak misale kasiron temriki berdiri sendiri maknane wa kasiron lan seringe magoda ora tau dahar sapa Nabi. Ketika enggak ada yang didahar fakta mongko dahar sapa nabi bima zamzam kelawan banyu zamzam fa asba'a mongko maret napa zamzam ku ing nabi wa arwa lan maringi napa seger apa zamzam ku ing Kanjeng Nabi. Dadi royan iki maknane seger. Dadi wa arwa lan maringi seger apa mau zamzam ku ing nabi. Montipe. Jadi kecilnya nabi kadang enggak ada yang dimakan. Solusinya apa? Minum Zamzam. Terus kemudian minuman itu cukup mengenyangkan Nabi dan cukup menyegarkan Nabi. Walamma unikhat lan sumangsane wis manggon difana ijati wis wayahe rusake bae Nabi. Abdul Muthalib rupane Abdul Muthalib fana iku rusak. Apa sing wis manggon mato yalmaniyati apa kendaraan-kendaraan kematian. Ini bahasa balaghah. Ketika mbahnya Nabi mendekati kerusakan, maksudnya mendekati kematian, kafala mongko nanggung
hu ing Kanjeng Nabi sapa amuhu pamane Kanjeng Nabi rupane Abu Thalib sapa Abu Thalib yaiku saqiqu abi yaiku dulur kandunge bapake Kanjeng Nabi rupane Abdullah Sayyid Abdullah. Jadi Sayyid Abdullah gadah dulur kandung jenenge Abu Thalib yang mengambil alih ngurmat Kanjeng Nabi setelah bae wafat. Setelah bae wafat di sini napa walamma unikhat di fana ijatihi Abdul Muttalib matoyal maniyah kematian kafalahu ammuhu Abu Thalibin saqiqu abihi Abdillah. Faqama mongko jumeneng sapa Abdul Muthalib bikafalatihi klan ngrumat Kanjeng Nabi. Bi azmin klan keinginan kawiyen kang kuat. Wa himmatin lan cita-cita wa hamiyatin lan penjagaan. Hamiyah itu penjagaan yang ekstra dari hal-hal yang membahayakan Kanjeng Nabi. Wong Arab namanya apa? Hamiyah. Jadi ana fi hamiyati fulan, maknanya ana fi hisni fulan, saya dalam tanggungan fulan itu. Faqama mongko jumeneng sapa Abdul Muthalib dikafalat napa Abi Thalib. Faqama mongko jumeneng sapa Abu Thalib dikafalat iklan ngrumat Kanjeng Nabi wa azmin bi azmin lan cita-cita kawiyen kang kuat utawa klan komitmen jare saya kawiyen kang kuat wa himmatin lan cita-cita wa hamiyatin lan apa penjagaan. Wa qaddamahu ala nafsi wal ganina wa rabbah. Wa qaddama lan dhisikno sapa Abu Thalib ku ing Nabi didhisikno ala nafsi ngatasi awak dene Abu Thalib. Dadi cara jawane paribasane digo sak piring niku boten didar Abdul Muthalib didar Abu Thalib diaturno Kanjeng Nabi. Wal banina bahkan ngalama putra-putrane Abu Thalib. Artinya jika makanan itu tidak cukup orang banyak, bahkan anaknya sendiri dikalahkan demi Kanjeng Nabi. Wa rabbahu lan ngrumat rabba yurabbi tarbiyatan wa rabba yurabbi tarbiyatan warabba lan ngrumat sapa Abu Thalib ing Kanjeng Nabi pun titik. Ini masa kecilnya Nabi ya anggap aja selesai. Saat ini mulai murahed sudah dekati balik. Walamma balagolan semangsane tumeka sapa Nabi Isnai Asyara ing umur 12. Sanatan apane taun ini mulai sejarah nubuwah, mulai sejarah dimulai. Kalau wingi-wingi niku kan kesaksiannya masih lokal. Jadi mulai kecil sebetulnya Nabi niku sudah kelihatan calon nabi, tapi saksinya masih orang-orang lokal. Kados Asyifa, terus kados ini sinten niku Halimah, terus pokoknya masih lokal. Nah, yang mulai 12 tahun itu kesaksiannya wis global, nanti melibatkan tuh ibu napa Bukhairah nanti. Nah, ini mulai walamma balagha isnai asyara napa sanatan. Walamma balagha lan semangsane tumeka sapa nabi isnai asyara ing 12 apane sanatan taune. Rohala mongko tindakan di kelan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa sing tindakan ammuhu pamane Kanjeng Nabi. Maksudnya sinten Abu Thalib ilal bilad disyamiyati maring daerah atau negara napa Syam. Ini kota niki di Israel, Palestina, terus Damaskus niku. Wa arafa lan ngenali ing Kanjeng Nabi sapa ar-rahibu sapa pendeta. Bakhira rupane bakhira. Iku tengene sarah-sarah kila bi fathil ba wa kila bi dhammil da mulane kiye-kiye sing maca Bukhaira ana sing maca napa Bakhira karena jeneng ajam ya napa jeneng ajam terus tapi umum kiye-kiye maca Bukhaira napa dadi tapi nang mriki harokate Bakhira tapi sakjane luwih populer napa Bukhaira bi fathil ba wa fathil kha napa Bukhaira tapi nang mriki napa Bakhira sami ya wonten sing teng sarah-sarah. Saya pastikan di sarah-sarah itu ada bidhamil ba atau bifathil ba. Singkat cerita ketika di Syam ketemu pendeta jenenge Bukhaira. Oleh kenal wa arafahur rahibu lan kenal hu ing Kanjeng Nabi sapa ar-rahibu pendeta rupane Bukhaira. Kenal nak iku calon nabi bimakan perkara hajat ang merkule sapa Kanjeng Nabi ing ma min wasfin nubuwati sange sifat-sifat kenabian. Wa hawahu lan mengku sapa nabi hu ing wasfin nubuwah hu ing wasfan nubuwah. Terus kriteria yang ada pada nabi adalah kriteria calon nabi. Jadi kalau Bukhaira itu tahu anak ini memenuhi kriteria calon nabi. Pada zaman itu belum dianggap sebagai nabi, tapi memenuhi definisi atau kriteria calon nabi. Makanya Rohib tahu betul itu istilahnya apa? Bima hazaru min wasfin nubuwati wa hawa. Terus Rohib Bukhaira itu tahu
anak ini memenuhi definisi napa nabi. Wa qala lan ngucap sapa Bukhaira atau Bakhira sami oleh ngucap inni urahu. Inni sak temne ingsun ura iku ngerti sapa ingsun ngerti hu ing Muhammad hu ing caiki tak tingali sayyidal alamina ing sombane dadi bendarane wong sak alam dunya wa rasulullah lan dadi utusane Allah wa nabiyahu lan nabine Allah. Ini juga sama disarah ada yang baca inni arahu napa? Inni arahu atau inni urahu. Kalau urahu berarti saya diperlihatkan apa? Saya diperlihatkan berarti aroni Allahu kada. Ya kalau ura kan aro yuri kan apa? Aro yuri. Kalau mabdi majul kan yuro. Kalau untuk mutakalim ura. Berarti saya diperlihatkan oleh kekuatan gaib atau oleh referensi yang saya baca bahwa ini calon nabi. Ya, saya ulang lagi ya, kalau dibaca ura gimana? Aro yuri kan berarti majulin apa? Yuro. Berhubung mutakalim ura berarti saya diperlihatkan. Mana yang diperlihatkan gimana? Oleh kekuatan samawi atau oleh panduan-panduan kitab yang saya baca. Semuanya mengarah bahwa anak ini calon sayyidul alamina wa rasulullahi wa nabiyya. Ya, mengenai kula balik matur ya. Kalau ada Quran memuji Nasrani, itu artinya Nasrani yang belum muharraf, napa? Belum muharraf, belum melenceng. Kata zaman Raja Najasyi yang rumah sahabate Kanjeng Nabi, padahal dia Nasrani. Nasara Najran juga sering dipuji Nabi karena masih alal millatil Ibrahimiyah. Terus sekarang Bukhaira napa? Bukhaira itu seorang pendeta tapi masih orisinal sehingga mau ngakui keberadaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus kalimat rohib zaman ini kalimat madhin apa? Kalimat pujian karena dalam posisi bisa dipercaya. Nah, saya ini muni rohib pendeta kan trinitas napa? Wong kok koyo pendeta. Artinya elek nek saiki. Wah, ini wong kok koyo pendeta, artinya saiki elek. Nah, riyen sae mergo napa? Masih belum ada perubahan. Ane waqal wa arafahu rahibu bakhira tu khaira bima hajahu min wasfin nubuwati wa hawa. Waqala inni urahu sayyidal alamina wa rasulullah wa nabiyya. Ukurane apa? Kot saja teman-teman sujud memberi penghormatan lagu maring ikilah bocah. Zaman itu tentu Nabi jadi celuk bocah. Apa asyajaru wit wal hajaru lan watu. Wala juga lan ora sujud apa sajar lan hajar illa linabiyin kecuali maring nabi sifatnya nabi awahin niku keliru niku doma ini sampean gendit kasroten apa linabiyin maring nabi awahin kang akeh ilinge ning pangeran apa awahin kang akeh ilinge ning pangeran. Atau sifatnya nabi Ibrahim apa halimun awah apa halimun awah maknane akeh balike ning pangeran apa Inna Ibrahima la halimun awwahum munib. Ya, Allah mana apa? Banyak iline pangeran. Jadi memiliki illa linabiyin awwahin apa? Ganti kasroten. Ini kan domah ya. Nah, itu ganti kasroten apa? Napa? Illa linabiyin awwahin apa? Illa linabiyin awwahin. Illa linabiyin kecuali maring nabi awwahin kang akeh balike pangeran. Terus Rahibu Bukhaira itu yang ngerti fenomena alam. Fenomena alam yaitu pohon, yaitu bebatuan, semuanya memberi penghormatan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masih ngendikane Bukhaira, wa innalan satamne kita ulana jitu metuki sapa kita. Nggih wajada ya jitu berhubung kita napa najidu. Wa innalan satamne kita ulana jitu yektene metuki sapa kita, metuki nak tahu ing sifate kanjeng Nabi. Tak petuki fil kutubi ing dalam pira-pira kitab al-qadimati kang kuno as-samawiyati kang bangsa langit. Saya kenal betul anak ini pasti calon nabi karena kriterianya persis seperti yang dikabarkan kitab-kitab qadimah as-samawiyah. Jadi walhasil bolak-balik sing pertama ngerteni kanjeng nabi ku malah pendeta napa? Dan itu skenario besar Allah. Misalnya sing ngene wae Muhammad jarak terus lumayan aduh nih kelompok itu ya dipuji, malah sing nyekeni wong liya rupane pendeta. Jadi itu termasuk syarat hebat adalah lawan saja mengakui. Ya, syarat hebat itu apa?
lawan saja mengakui. Terus paribasane pendeta itu ada akhirnya kan nyuwun sewu musuhi Islam, tapi zaman itu fair bahwa Muhammad atau anak kecil ini calon apa? Nabi. Menine dia wa inna lana jituna tahu fil kutubil qadimatis samawiyah. Wa baina katifaihi lan iku tetep ing dalem antarane walikat loro Nabi. Iki ana manane walikat. Walikat iku napa? Pundak sing ngene, napa? Pundak sing belakang. Nah niki kan jenenge pundak tenan. Nak walikat sing mriki napa? Soalnya dia kena menibelikat. Ya kalau ini kan tidak betul jadi komikul nih. Nang bawahnya sini itu jenenge katif, napa? Paham ya? Nak sing niki atas niki jenenge wong Jawa namanya bunda. Tapi kalau yang agak ke belakang sini niku katif, napa? Nah, yang ada khotamin nubuwah itu baina katifaihi, napa? Baina katifaihi. Wis pokoke ngono. Wa baina katifaihi lan iku antarane pundak loro Nabi, tapi pundak yang agak ke bawah dari belakang apa? Agak ke bawah dari belakang. Kalau yang depan kan dodo, paham ya? Kalau yang samping yang belakang itu jenis katif, napa? Katif. Wa baina katifaihi lan iku tetep antarane walikat lorone Nabi, sanad kiye kuno walikat lorone Nabi khotamun nubuwati utawi ana cap kenabian, apa? Cap kenabian. Terus kayak cerita kemarin ketika sausé dioperasi Nabi oleh dua malaikat ditok khotamin nubuwah dengan cap kenabian. Sengkot amma kang teman-teman nyumrambai. Kot amma kang teman-teman meliput atau menyumrambai hu ing khotaman nubuwah apa anuru cahaya. Wa ala landuri apa nur hu ing khotaman nubuwah. Arti gamangane ada percikan sinar atau ada sinar sing ning khotamin nubuwah. Tentu sing roh ya orang-orang kayak Rohibu Bukhairah. Terus beliau tahu bahwa itu ammahun nuru wa'ala. Terus wa amara lan ngutus sapa Rohibu Bukhairah ammahu ing pamane Kanjeng Nabi biratihi kelawan go balik Kanjeng Nabi ila Makkah tamaring Mekkah. Fakhawufan krana kuwatir alaihi ngatasi Nabi min ahli dinil yahudiyati saking pemeluk agama napa Yahudi. Terus nak tengene tarikh-tarikh diterangkan bahkan orang Yahudi zaman itu ketika dengar Muhammad mau berangkat ke Syam itu sudah memerintahkan 12 pembunuh untuk membunuh Nabi. Tapi maunya dibunuh di Busra di kawasan Damaskus. Supaya bunuhnya di wilayah yang sudah tidak di teritorial Arab, namun tidak di teritorial Arab. Jadi orang Arab nuntutnya susah. Tapi apapun itu jadi hikmahnya adalah sing ngerti nek iku calon nabi, Rohibu Bukhairah sing Nasrani ngerti nek iku calon nabi. Orang Yahudi pun memerintahkan ya saat itu, berarti ngerti bahwa yang calon nabi itu. Orang keliru mateni sampeyan kan tak ono gunane maksudnya. Artinya dua kelompok besar ini sama-sama ngerti. Yang Bukhairah ngerti untuk menyelamatkan, ya, yang Bukhairah ngerti untuk menyelamatkan, yang Yahudi ngerti untuk membunuh. Jadi mulane Yahudi itu jenenge makhdud. Tapi itu jadi sejarah ya, wong rata-rata musuhan mbek keluarga. Kok Yahudi ana unsur keluargane. Ya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi mbah-mbah wong Yahudi iku ketemu ning dulur Ismail, napa? Ismail itu dulure Ishak li'ab, napa? Dulure Ishak li'ab. Kaya Nabi Yusuf dulure Yahuda li'ab. Ya, Nabi Yusuf di dulur kandung jenenge Bunyamin, itu tunggal pak tunggal mbok, terus duwe dulur banyak liat, ya, sing ketuane Yahuda. Akhirnya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, padha Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nah Ishak duwe kakak liat jenenge Ismail, sangka ibu sinten Hajar. Iku akhirnya anak putune musuhan. Jadi pangeran kersane ngono, tukaran niku kudu rondo mbek dulur. Mergo wong liya iku dianggep wong liya gak menarik dimusuhi, gak menarik. Sekunane kuno ngono wis. Kira oleh protes kaya Sayyidina Ali mbek Muawiyah. Sekunane kuno Bani Hasyim iku musuhe Bani Abdi Syamsin. Terus Ali itu dari kesekian apa? Dari kesekian. Kok Ali bin Abi Thalib bin Abdul Muthalib bin Hasyim. Ya Hasyim bin Abdi Manaf. Iku musuhane mbek Muawiyah bin Abi Sufyan bin Harb bin Umayyah bin Abdi Samsin. Ya, Abdi Samsin itu dulure sinten? Hasyim.
Itu musuhan. Wong dia gak menarik, no? Tapi ya rebutan apa, warisane itu, apa-apane itu. Paham ya, jadi sekunane itu. Akhirnya karena peristiwa orang Yahudi mengirimkan delegasi untuk membunuh Kanjeng Nabi, zaman umur 12 tahun, sing wong Nasrani malah mati-matian. Balekno Nabi teng Mekah ben ora ketemu wong. Jadi wong Yahudi mulai dhisik pinter, nak mateni ning teritorial Mekah ini iso dituntut. Mulane ngenteni Nabi masuk wilayah Syam, masuk sing ke dalam supaya benar-benar teritorial mereka. Kan gak ini iso nuntut wong lintas negara, apa? Zaman iku sono lintas negara. Ya itu sing dimaksud Allah Subhanahu wa taala la tajidanna la tajidanna asaddan nasi adawatan lil ladzina amanul yahuda wal ladzina asyraku. Jadi la tajidanna ini bakal metuhi sira kowe metuhi asaddan nasi ing bangete manusa. Apane adawatan oleh musuhi. La tajidanna asaddan nasi adawatan lil ladzina amanu. Sapa sing banget musuhi wong mukmin al-yahuda yaiku wong Yahudi. Tapi nak wong Nasrani ayate wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara. Dzalika bi anna minhum qissisina wa rubbana. Eling-eling ya. Maneke sugeman gedeng pendeta teman-teman. Ora cocok yang menengae. Senajan pendeta saiki ku ya trinitas. Tapi tahu kata ruhban itu dipuji pangeran, apa? Ya, ruhban dulu itu dipuji pangeran. Saya ulang lagi ya, ada kata ruhban sing kalimatu zamin, kayak ruhban saiki itu kalimatu zamin, kalimat yang menunjukkan sifat buruk karena semua pendeta sekarang trinitas. Paham ya? Tapi di era dulu kalimat ruhban itu pujian, apa? Sehingga Allah ngendikan dan kamu akan menemukan orang-orang yang sangat mencintai orang-orang mukmin, yaitu alladzina qalu inna nasara. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna. Kenapa mereka mencintai orang mukmin? Dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan, karena mereka adalah pendeta-pendeta terpelajar. Artinya apa? Mereka benar karena mereka pendeta. Pendeta berarti orang yang benar di era itu, napa? Di era itu. Jadi di era itu kalimat ruhbanan adalah kalimatu madhin, apa? Kalimatu madhin. Buktinya ketika mereka mencintai orang mukmin disebut Allah apa? Dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan. Kenapa mereka mencintai orang Islam? Karena mereka adalah para ruhban. Paham ya? Terus wong kudu ro sejarah. Ya kata santri, wong dhisik santri ku ahli qiraat mutolaah ngirit. Ku santri dhisik, no? Nah, saiki santri saiki dhisik ning omah, saiki pindah pondok. Lah anggere manggon pondok ku jenenge santri. Ora usah mbok takokno bener ta ora, soalnya anggere turune ning pondok santri. Ora usah mbok syaratno kudu bener tirakat, ngerawat, jarang mangan. Tak tahu bengak-bengok, ya ora serano santri. Jadi santri kalimatu madhin. Saiki ya mesra jelas sesuatu. Saiki dirubah definisinya. Santri itu siapa? Orang yang enggak di rumah dan di pondok. Semua rasa definisinya rasa agak-agak ruwet. Nah, di sini kan enggak, santri adalah penerus ulama. Wah, kok ribet. Ribet ya definisi ini kok. Ribet. Ngeleng-ngeleng ya. Mulane ngaji sing khatam ya, jadi ada saat di mana orang Nasrani itu ya dipuji pangeran ya, tapi Nasara sing apa dari kafi anna minhum qissisina wa ruhbanan. Terus keberadaan mereka sebagai ruhban justru dipuji Allah karena ciri utama ruhban adalah mengenali kebenaran zaman itu. Nah, lagi-lagi zaman itu. Tapi kemudian ada zaman di mana setiap Nasrani itu trinitas, napa? Nah, di sini mulai walantardo angkal yahudu walan nasoro hatta tattabi'a millatahum. Ini Nasrani yang sudah rival kita, sudah musuh kita karena kita tauhid, mereka trinitas. Ya, jadi itu ayat-ayat tadi ada momentumnya. Nah, di sini pentingnya belajar asbabin nuzul. Jadi enggak bisa dipukul rata. Jadi saya wong bermuni santri mesti wong saleh, ahli tirakat, ora ahli bengak-bengok. Saya iki yo beda meneh santri ku piye? Sing ora turu ning omah, turu pondok. Wis ngono tok definisine. Ojo terus sing saleh, sing ngapal Quran nak bengi mutolaah. Wah, ribet tarif ngono kok. Nak rino poso, nak bengi jungkung ribet tarif ngono kok. Wis masa lalu no. Masalah. Iki soal santri
Sing mau ngarit ning omah. Manggon. Wis ngono terus definisine ngono. Nek ning omah ora entuk wesel, nek padha entuk wesel. Mulane atuk ning pondok. Sesuai definisi sing gampang-gampang ngono. Wa amara ammahu bi raddihi. Terus melerian orang-orang Nasrani lebih simpati pada Nabi. Mulane ngantos sak mangke senajan to kadarnya berbeda tapi relatif masih mirip-mirip. Lepas dari itu tetap pro dan kontra, seorang lagi lepas dari itu tetap pro dan kontra. Itu ketika Rektor Al-Azhar datang ke Vatikan untuk supaya Vatikan itu ada masjid, itu ya dituruti Mbak Paus Yohanes II. Akhirnya di Vatikan itu pertama kali ada masjid itu karena ada delegasi dari apa? Al-Azhar minta supaya di Vatikan itu ada masjid karena banyak ekspatriat Muslim yang butuh masjid. Dibikin. Ya senajan tentu kita tidak menganggap itu satu kebaikan yang berlebihan. Ini mau cerita masih ada apa? Mesti ada toleransi, ada apa? Toleransi. Tapi kayak apa Zionis dengan orang Islam di Palestina kan ekstrim apa? Padahal cerita yang sama kadang kita tidak menemukan di Italia, paham ya? Tapi ya tentu tidak seperti dulu. Cuma ini cerita perbandingannya kan nggak pasti begitu dengar apa? Peristiwa apa? Di Italia kan ekstrim yang di Zionis ke Islam ya karena masih ada sisa-sisa tadi ya ada sisa-sisa ku pendeta ada Nasrani jadi sudah dua wong pendeta dalam hidupnya Nabi satu Rohibu Bukhairo dua Rohibu Nasturo apa satu siapa Rohibu Bukhairo sekarang Rohibu Nasturo ya kabeh Nasrania kabeh apa tapi saya ulang lagi ini Nasrania sifatu madkhin apa sifatu madkhin karena belum edisi tahrif, napa? Belum edisi tahrif. Kowe sudah dilibur, Nasrani dipuji ning ngene iki, oh goblok kowe. Nah, ngono semua agama sama-sama mbahmu ora ora. Jadi wong kudu ro Nasrani di sini itu madkhin, nggih pujian mergo urung tahrif. Tapi sausé tahrif Nasrani itu kalimat itu zamin karena harus dikritik karena trinitas. Itu ada periodenya. Ini apa ada apa periodenya. Farofa mongko ngerti hu ing Kanjeng Nabi sapa arus iku pendeta. Ngerti nek iku calon nabi, mesti ngerti nek iku calon nabi. Ismala nalikane wis condong ilahi maring nabi apa ziluha apa ayang-ayangi sajarah. Alwarifu kang ya napa sing napa rindang wa awa lan iso lan napa bersinggah sapa nabi. Manane awa iku Alikul alam yajid kaya timan fa'awal berlindung sapa nabi hu ing taktazil hu ing zillihal waris. Jadi kamane ada pohon besar nabi nu tiange lugu kepen lugu mawon ora mikir srengenge nggo endi. Jadi misalnya srengenge kok kulon nabi sawae lungguh nggih kulon. Kan malah kena srengenge. Lah itu pohonnya yang mereaksi nabi napa? Jadi kamane nabi misalnya srengenge kok kulon kok nabi posisi ning daerah kulon iku pohone sing muter sehingga gak kena napa nabi napa harus samsi panas srengenge ra kena Kanjeng Nabi. Jadi nabi nek ben pinarak iki pinarak mau ora koyo kowe. Wah, golek nggon sing adem. Nabi ku boten kober mikir ngoten boten kober karena saking ngilinge pangeran ibu to lungguh ya lungguh mawon. Lah nanti dahan-dahan pondok pohon ini yang mereaksi terus mayungi Kanjeng Nabi. Akhirnya roh itu ngerti wis gak mungkin pohon kok gegere ngono nak rambek nabi. Nabi kowe kan biasa jarno no. Jarno no. Jadi walhasil itu jadi ismala ilahi dilwa umpama nabi kok lungguh sesuai posisi teduh itu enggak jadi ayat kalau beliau nabi. Lah iya misalnya nabi milih posisi sing teduh misalnya srengenge kok kulon terus nabi pinarake ning wetane pohon. Kan normal kan? Itu kan enggak ketok nabi ini karena ya pasti normal, apa? Iku nabi boten dari misalnya srengenge kok kulon, kadang nabi nggih pinarake teng kulone pohon. Berarti kan nyentrong srengenge ngene. Lah iku terus pohone sing rubah posisine. Rubah ngerti-ngerti nabi ning wetane utawa dahan-dahane terus neko ben iso melindungi Kanjeng. Lah akhire ngerti gak mungkin pohon gegere ngene nak gak ambek nabi kan. Ya iki napa ismala ilaihi dzilluhal warifu wa awa. Paham ya? Wa qala lan dawu sapa Nasturo mana jala ora tumurun tahta hadis sajarati ana ing sore iki lawet sapa ila nabiyin kecuali nabi sifatin kang duweni pira-pira sifat naqiyatin kang bersih
Tidak ada orang yang cara duduk demikian dan direaksi pohon sedemikian kecuali Nabi yang punya sifat-sifat luhur. Paham ya? Saya ulang lagi. Jadi harus 2 kali cara terjemah, Pak. Tidak mungkin duduk dengan cara demikian. Jadi orang mikir teduh dan tidak teduh. Dan tidak mungkin direaksi pohon demikian kecuali Nabiyun zu sifatin naqiyah, kecuali Nabi yang punya sifat bersih. Paham ya? Jadi itu definisi-definisi yang difahami nasturo atau identitas kriteria yang difahami apa? Nasturo. Jadi Nabi pinara, kemudian pohon itu yang mereaksi. Masyhur. Pohon itu pohon tertua. Itu zaman Nabi Isa nganti saniki. Kalau pernah lihat pohon itu. Itu zaman kula manis ditulisi tahun ini 4000 tahun. Bener? Ya bener. Nah, 4000 tahun saat ini kan tahun Masehi ini. 2000 ini. Di 2020 Kanjeng Nabi piyambak lahir Masehi kan sekitar 670 Nabi bener 670 ya. Nah, berarti kalau 4000 tahun kan sebelum Nabi Isa kan sono pohon niku tahu sing duduk Nabi Isa terus era Kanjeng Nabi sing duduk Kanjeng Nabi. Yo sunik pohon niku. Yo kok tua Bang 4000 tahun. Biasanya didamel film-film dokumenter, film-film religi mereka. Kalau artis Indonesia keluar nyewa nang film mereka, tapi luaran, ini mendarat Israel. Biasanya juga film-film Amerika, film. Kalau nanti pas niku pas ada dokumenter film-film dari Amerika, ya nyuteng pohon. Biasa aneh, kok unik sudah. Nah, negara kan kekerasan, seripet, pelem, juga senden kang. Berhubung enggak Nabi malah dirumuhkan tangkap. Sekarang reaksi belas. Malah kadang-kadang keteblok. Mergawi semangkel itu. Klenden bunga terus teblok ya. Nah, dia Nabi boten. Nabi itu kalau duduk alami, putar duduk ya duduk. Nanti pohon yang mereaksi supaya Nabi gak kepanasan. Iku mana jalah tahta hadis syajarati qattu illa nabiyyin du sifatin naqiyah wa rasulun lan rasul qad khassa kang teman-teman tertentokno ing rasul sapa Allah taala bil fadhaili lan pira-pira peparing wa habba lan milih sapa Allah ing rasul ya. Dan yang duduk seperti itu pasti seorang rasul yang dipilih Allah terkhususkan dengan segala sifat keistimewaan. Semua kolam mengkonuli dawuh sapa Nasturo. Ini sudah ada 2 pendeta yang tadi Bukhaira, yang sekarang apa? Nasturo. Ini ora terkenal. Kadang-kadang wong nak pidato men Bukhaira, padahal teng janji ana Bukhaira, ana Nasturo. Lah iya ngasih ra khatam ngono. Roe Bukhaira. Mun cara dadi Nasturo sik urip cah ora tau disebut. Ada ning maulid piye-piye critane Bukhaira apa Nasturo? Bukhaira njen ngajine ora khatam. Lalu cara Nasrullah itu urip malah penting aku dah. Mergo Nasrullah justru Nabi umur 20 tahun. Bener? 20 tahun. Bahkan gara-gara Nasrullah ini Maisarah ngerti nak Nabi calon Nabi. Akhirnya Khadijah ngelamar kanjeng Nabi. Jadi Nasrullah malah penting banget. Baru kayak kesaksiannya Nasrullah Nabi akhirnya dilamar sinten? Khadijah. Malah Abu Hurairah iki 12 tahun. Ya penting wong akhirnya Nabi gak dibunuh orang Yahudi jasane Abu Hurairah. Nak Nabi akhirnya dinikahi Khadijah itu termasuk jasane Nasturo, mergo kesaksiane Nasturo iki sing nanti diceritakan oleh Maisarah kepada Khadijah. Tapi Nasturo terkenal gak ning ngomong pidato Maulid. Boten saat ya, saat. Tapi mulai hari ini insyaallah terkenal loh. Ono sing ngaji Nasturo, eling apa? Nasturo. Coba topen. Nasturo, eling saat eling apa? Nasturo. Semua kolam mengkono di Jawa sapa Nasturo lima syarat mare mesar. Dawe ngene afi ainehi. Ana ta iku tetep ing dalam mripat lorone Nabi Khumratun ya tentu zaman iku disebut Nabi Muhammad ngono wae zaman iku Khumratun utawi ana abang-abang. Apakah matanya itu ada alamat kemerahan yang khas? Itu bukan sekedar merah tapi merah sing khas. Nah, kan merah lili penuh. Oh, merah-merah menyatu ya, no? Merah-merah napa? Lili penuh. Istidharan krono golek kejelasan lil alamati maringkan istafalakan wajane ditolak istafaro jaluk sepuro berarti istidharan goleki kejelasan lil alamati maring alamat al khofiyati kang samar saja pemengko jawab sapa maisa roh lagu maring Nasturo jawab binaam kan iyo
Apa matanya ada merah yang seperti ini? Jawab Maisarah, iya. Fahak kau mongko dadi nyata la dhewe ana ing sandinge Nastura apa ma perkara jon kang nyangka sapa Nastura hu ing masih ing dalam nabi wa tawakhahu lan arep-arep sapa Nastura hu ing ma. Ketika dijawab iya, maka Nastura semakin yakin kalau orang yang dihadapannya adalah calon nabi akhir zaman karena semua kriterianya terdapat di fisik Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumakola mongko nuli dawuh sapa Nastura limaisarata maring Maisarah dawuh la tufariqhu. Ojo misai sirohu ing Kanjeng Nabi ya oleh muni mesihu ing Muhammad utawa ing Kanjeng Nabi wa kunnan ana sira ma'ru sertane Muhammad bisidki azmin kelawan azim sing jujur wa husni tawiyatin dan apike niat kowe sugeman orang beliau hasil Nastura pesen dia kamu harus selalu menemani beliau dan harus kamu khidmati secara serius dan benar ini apa wa kun ma'ahu bisidki azmin wa husni tawiyah. Kenapa begitu? Fa innahu mongko sak temene iki wong rupane Muhammad iku miman iku setengah sanging wong akrama kang mulya ana ing man sapa Allah taala dimulyakno binubuwat iklan status kenabi ya wajtaba lan milih sapa Allah hu ing man. Mane nabi disebut al-mustofa kang dipilih al-mujtaba ya kang den pilih. Mane kula suwun bola-bali memang dalam sejarah ibu panjen wong Nasrani iku mati-matian bela Nabi. Kita saja tahu Bukhaira ben apa Nastura. Wong Yahudi ku akeh yo apik sebagian. Nah Yahudi Madinah niku malah nyebut Nabi digo tawassul. Allahumma bi haqqin nabi al-ummi. Mulane wa kanu min qablu yastafihuna 'alal ladzina kafaru. Dia wonten periode ngoten nggih wonten. Tapi niki cerita sejarah ya mboten nanten masalah napa kemasmukan atau masalah semua agama sama mboten. Ini fakta sejarah zaman itu, napa? Fakta sejarah zaman itu. Nasraninya masih orisinil sehingga ngakui kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ora kok iso diterjemah dalam konteks sekarang. Karena sekarang ada tahrif, ada trinitas, ada macam-macam. Tapi apapun itu tetap sejarah itu ono baqiyah, napa? Ono sisa-sisa. Misalnya wong Nasrani sawae wis trinitas tapi iso wae dia simpati mbek wong Islam. Mergo ana baqiyah napa? Ana sisa-sisa. Meskipun kadarnya tentu tidak besar. Wong piye-piye setelah tahrif ana walan tardo angkal yahudu walan nasara hatta tatabi amilatahu. Untuk kula terus nang. Suma'ata mongko nuli bali sapa Kanjeng Nabi ilama kata maring Mekah faraatu mongko ningali ing Nabi sapa Khadijah mukbilan hale wong sing teko. Waya Khalid Khadijah benan iswatin ing dalam antaraning pira-pira wedok fi iliyatin ing dalam posisi sing dhuwur. La wa malakani Khalid te malaikat loro iku ala ra'si syarif ing atase mustakane Nabi kepala Nabi asyarif sing terhormat. Min wa samsi sangking panase srengenge qad azalla teman-teman napa nyupi sapa al malakani ya azallu napa azallu dadi napa azalla kang nyupi sapa malakani. Wah kan malakani kan tasniah kan wa malakani ala ra'sihis syarif iku qad azalla teman-teman nyupi apa al malakani ing Kanjeng Nabi. Berarti wis pangeran kabeh singgal. Delalah pas Kanjeng Nabi rawuh saking Syam. Rungokno malih iki. Delalah pas Kanjeng Nabi rawuh saking Syam. Khadijah teng Maklah. Maklah kan posisinya tinggi. Lane darani Maklah mergo napa? Tinggi. Lah misale Maklah iku ana kota jenenge Misfallah dari kata sufla. Kira kono Mekah wah yang nerangno kowe. Sebelum masuk Mekah iku jenenge Misfallah, mergo sisi bawah. Rono-rono terus Maklah. Sing nyanyakno wali sikil Maklah iku enggak bunga lho. Iki kok macane Maklah. Lah Khadijah itu di situ. Lah jenenge wong sugih si Niswatin, dia dibarengi beberapa kunane kuno nang sugih sing liput akeh, malah terus dianu ae napa. Wong sugih kan mesti ana sing bagian nyapu, bagian itu mana. Lah pas Kanjeng Nabi rawuh dalam keadaan panas menyengat itu ada dua malaikat sing azallahu. Itu kila itu berbentuk mendung atau awan sekitar 10 meter persegi. Paham ya? Akhirnya Khadijah ora jare roh dhewe napa? Paham ya? Khadijah ora jare tapi roh dhewe. Lah beliau pas di luar apa? Ya wis jenenge apa? Faro'atu Khadijatu mukbilan wa ya baina niswatin fi illiya wa malakani ala ra'sis syarif min wahjisam sikot azalla. Jadi Sayyidah Khadijah pas di luar. Cara beliau pas yang jero dalam kan ngenteni ceritane Maisarah. Beliau itu roh langsung karena pas di luar.
Nah, Mekah kan bukan kayak Mekah sekarang. Kalau Mekah sekarang kan ono gang-gang, gedung-gedung kan gak ketok. Dulu kan transparan, no? Lagi Nabi ganteng putih kan ketok. Karena aku rating poesek, angel kan. Terus baru kayak wong ganteng, wong delok kan fokus. Karena wong ganteng gak pengen melengak, jadi ketoro, no? Kan fokus kan. Ketika Khadijah delok Kanjeng Nabi kan gak kepen melengak, fokus. Itu delok wong ganteng. Jadi sak, yo ketok kabeh. Nah delok wong elek kan penang melengak. Jadi gampang lali yo. Gampang lali. Wis kudu pas semuanya kejadian iki. Ya iku malakani ala ra'sihi syarif min wahji samsi qad azal. Ketika Khadijah kagum karena Nabi dinaungi utawa diteduhi oleh dua malaikat yang berbentuk awan ya. Terus wa akhbaruha lan ngabari ha ing Khadijah sapa Maisarah tu Maisarah bi annahu ra'a dzalik. Bi annahu lan sabana Maisarah ra'a ningali sapa Maisarah dari kaya mengkono-kono zillah syamsi utawa zillah sahab fi safari, maksudnya iyup-iyupane nika apa zillah sahab fi safari ing dalam pepergian kullihi sakabehane safar. Ketika Khadijah terkagum-kagum mbek Maisarah malah dikandani mboten dikit tok mulai wau saking sam nggih ngoten. Megane mangisi Nabi kula boten. Mergo umpama kabeh kok malah Maisarah GR dadi Nabi kan ribet. Jadi mendung ya egois napa? Mendung ya egois. Masyhur teng riwayat-riwayat dadi mau sapak kepentingane Nabi. Lah nek misale mendunge kabeh kan GR kabeh, oh. Oh iku ora ketok mataku yo kena. Jadi ribet to. Makanya egois itu kadang penting, oh. Jadi mendung cara takut. Lah aku ora kena tugas iki tok tugas dewa. Kowe ora usah wae. Enggak usah. Jadi justru iku ketara anak Nabi ku spesial. Lah misale Maisarah kena terus kafilah liyane kena. Kan gak keren, oh. Jadi mau Kanjeng Nabi tok. Dong. Ngono ora paham-paham. Ngono sampean buah anamen maulid ta untuk berkat loro sebelum sak paham apa? Yo macane skletok ten nyanyine tuan terkeliru. Sebuah antri jauh. Amin beneran. Lah untungnya sing ngrungokno ora paham. Sing nyoro ya kula sing tersiksa mergo paham. Nang kula sering ana maulid wadang rapati tak rungokno. Ora kok perkara sombong, timbang roh kliru. Ribet. Sekali-kali boleh bener betul kok wis. Ben macem napa? Ya eleng-eleng ya nek cerita maulid saya tambah sitok cuman Bukhaira apa? Nastura apa? Nastura. Jadi kesane ku macam maksudnya perpasanan ilmu ini tambah sidik. Jadi itu ada perkembangan. Untuk apa perpasanan? Berlaku khaira. Mana tak rasa cerita untuk bisnis. Nastura. Lah Nastura wong disuang kono. Nastura. Ya jadi ketika Khadijah terkagum-kagum terus dikabari Maisarah di annahu ra'a dzalika fis safari kulli. Saya melihat itu di semua tindakannya Kanjeng Nabi. Wadi malan Maisarah ngabari kelan perkara. Wadi malan Maisarah ngabari kelan perkara kala kang dawuh ing masop ar-rahibu pendeta Nastura. Wah ndaknya itu saja. Tadi kemarin ketemu Nastura juga berikrar kalau Muhammad itu calon nabi. Jadi diperkuat lagi selain ada fenomena alam yang seperti itu diperkuat oleh Jawa Nastura. Jadi kemana Maisarah oleh nyeritakno nek Khadijah itu betul fenomena alam itu tidak cukup tapi diperkuat oleh kesaksiannya Rohib Nastura. Terus wa auda ala ninggal sapa Nastura ing Maisarah lajehi minal wasiati saking wasiat. Ya diceritakno bahkan Nastura pesan ke saya supaya selalu ngitmai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi Nastura kan apa? Pesan dia la tufarikhu wa kun ma'ru bisidqi azmin wa husni tawiyya. Iku jenenge apa? Wa bima qala hurrahibu wa auda'ahu ladaihi minal wasiyah. Wa do'a falan lipatno sapa Allah wa do'a falan lipatno sapa Allah fitil kal tijarati ing dalam mengkono dagangan ribhaha ing badine tijarah wa namma lan ngudak-ngudakno sapa Allah hu ing ribhaha Jadi Kanjeng Nabi ora sekedar cakap dadi nabi, beliau dagang juga nggo badi akeh. Kalau kowe wis kere nak dagang rugaru. Kanjeng Nabi ku pas dagangan ya cakap. Mulane wado afawah fi tilkat tijarati napa ribhaha wa namma.
Fabana mongko dadi pertelo li Khadijah ta kedhe Khadijah. Fabana mongko dadi pertelo, mesti pertelo anna Muhammadan sayakunu nabiyyan apa? Sayakunu nabiyyan. Zaman itu tentu belum nabi karena nunggu 40 tahun, tapi sudah jelas bagi Khadijah bi anna Muhammadan sayakunu apa? Nabiyyan. Li Khadijah bima lan perkara atkan ningali sapa Khadijah wa sami'at lan krungu sapa Khadijah. Fabana mongko dadi pertelo Khadijah wa annahu sak temne kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bana iku fi'il, fa'ile ngenteni annahu di belakang apa? Fa'ile ngenteni apa? Annahu di belakang. Dari fabana mongko pertelo li Khadijah ta kedhe Khadijah, pertelo bima sebab perkara raat silai maruat kang ningali sapa Khadijah wa sami'at lan mendengar sapa Khadijah. Karena tadi Khadijah kebetulan di luar, jadi beliau melihat sendiri ada awan menaungi kanjeng Nabi itu jenis bima raat apa? Wasamiat karena mendengar dari Maisarah. Fabana mongko dadi pertelo po annahu sak temene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku Rasulullah dadi utusan Allah taala ilal bariyati maring semua makhluk ala dirupane manusa utawa wong khassa kang nertemtono ing ladi sapa Allah taala bikurbi lan parak Allah wastofa lan milih sapa Allah ing kanjeng Nabi. Terus yes kula napa mugi-mugi barokah ngaji ini tambah mahabbah ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing mahabbah bil ilmi napa? Ora mung sallallahu alaihi. Aduh ribet. Ya sunate sunat, nek ora paham lucu. Krungu sing paham lho terus lucu. Kowe iku ora tau ora lucu iku paham to ora. Enggak ora jelas no. Nek bareng ngaji iki paham utawa tau paham lah paling gak. Nek ora paham terus ya tau paham. Mungkin rodok pantes to. Rodok pantes. Oh, so seneng Nabi ini ya ono roe muk Bukhaira tok. Sake Nastura nak komplain ribet ngono apa? Solo kiye-kiye sing tukang pidato ning Maulid Sawae disomasi Nastura. Gak iku sing pas aku malah ra Bukhaira. Kan kata sing nyritani. Bareng rohib Bukhaira muni ngono, sakire Maisarah matur Khadijah iku keliru. Sing hubungan ambek Maisarah ku Nastura. Bukhaira lagi Abu Thalib, bocah ora paham-paham ya. Sajane berai usul ning kehakiman, paham ya. Kadang ana cerita mbale, bareng rohib Bukhaira ngomong ngono, Maisarah padha Khadijah iku keliru. Bukhaira hubungane ambek Abu Thalib. Nek sing hubungan ambek Maisarah iku Nastura. Dong ya. Tapi nek ngomong dia salah ya ora usah sebenerno. Wong ora yo lagi saiki kok. Pokoke ilmu anyar ora usah go mlete, wong ora yo. Mung padha terlambat kok nyanyian. Biasa wae nek nang salah biasa tapi kok aku dhisik ora dadi ora usah kok pinter dhewe wae. Tapi nek ana sing cerita ngono, bareng Bukhaira ngomong ngono, akhire dilaporno Maisarah. Wajane keliru yo. Bukhaira hubungane ambek Abu Thalib. Sing bersinggungan mek Maisarah iku Nastura. Roh iki. Maju alhamdulillah. Sok lali nang apa-apa penting ana perkembangan apa? Kita mulang tenanan boleh lali. Tapi ya boten kaget biasa. Rawang lali ke apa? Biasa. Lisan makhlul khata' wan lisan. Wis lali untuk pembenaran apa? Wis lali untuk pembenaran. Jadi dia al insan makhlul khata' wan lisan. Tak jane ora lali, tapi sedene umume wong lah ibu lali. Fakot tobat mongko nglamar sapa Khadijah ing Kanjeng Nabi li nafsya krana awak dhewe ne Khadijah. Anak al ulama warasatul anbiya firabi ngene dilamar, oh. Kok ulama warise Nabi, di antara sifatnya Nabi ku dilamar, apa? Dicintai, ayo. Dilamar, dicintai. Aku cinta ora mesti kesam, saya. Gak keren, oh. Wae wong ngalim tenan iku nantuk bojo posisi dilamar, dicek dicintai. Enak sing lamar cek ditolak, ijek bodoh ning aku hafid bareng. Betul no? Oh, iso nanam mitos sing calon mertuamu nak kowe apa hafid. Nang bodoh ni. Kene sing roh bulet teh. Kesribet. No menang lamar jogeman ngono jujur. Mun apal jenengan. Napa tereng. Nak story sampun. Banyak boten gitu. Tapi nak terima Fatihah gitu. Hanya itu jujur. Oh dari masa ke muni hafid malah bodoh nih kan. Kenapa? Mau hafal Quran, ngapalon apik. Khatam, setore.
Paham ya? Nak dites budi, suudon haram Pak. Suudon itu haram Pak. Jadi haram, suudon itu haram. Anda ini mertua, suudon itu haram. Sapa tobat mongkong lamar sapa Khadijah ing Kanjeng Nabi li nafsiya krana dhewe Khadijah. Jadi Nabi dilamar apa melamar? Dilamar. Li tasumma, tetapi kenangan pertama wis dilamar wong ayu sugih. Oh, wong ayu sugih. Ya keren tenan li tasumma. Supaya ngrasakno sapa Khadijah. Maknane membau, summah maknane bau. To li tasumma supaya membau atau mencium ya. Li tasumma supaya mencium sapa Khadijah minal imani iman bilan Kanjeng Nabi baru ya apa wewangian sing nyegerno apa wewangian sing nyegerno. Dadi kamane Khadijah iku nglamar Kanjeng Nabi dari awal kepengin dikomitmen ngimani Kanjeng Nabi kemudian dapat wewangian saka Kanjeng Nabi. Ini beliau memberanikan diri minta Nabi jadi suaminya dari awal, niat bela Nabi, niat biayai Nabi, niat semuanya membantu yang dibutuhkan Kanjeng Nabi. Ora kaya kowe rabi ben numpang mertua. Elek-elek rabi, paham ya. Pak baru mongko ngabarno sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika Nabi dilamar Khadijah mesti ditembung, urung lamaran resmi apa ditembung. Nah, ketika Nabi sudah ditembung Khadijah, Pak baru mongko ngabari sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngabari akmamahu ing pira-pira paman-pamane Kanjeng Nabi bima lan perkara saat kang njaluk hu ing ma ilahi maring Nabi sapa hadhil barratu sapa ikilah wong apian at-taqiyatu kang banget takwane. Walhasil ketika Nabi ditembung Khadijah memberitahukan paman-pamannya bahwa beliau diminta Khadijah untuk sebagai suami. Bahasa Arab napa? Bima da'athu ilaihi hadhil barratut taqiyah. Farawibu mongko seneng sapa amam. Akhire paman-paman Nabi seneng fiha ing dalam Khadijah li fadlin krana utamane sifate Khadijah. Wa wa dinin lan agamane Khadijah. Wa jamalin lan ayune Khadijah. Iki nek golek bojo eling-eling. Ifadlin bojomu dhe keistimewaan, wa dinin agamanya benar. Karena Khadijah itu tukang baca. Beliau ahli baca kitab-kitab samawi. Makanya beliau tahu kriteria calon nabi akhir zaman karena beliau sering ngaji mbek pamane jenenge Waraqah bin Naufal. Beliau baca banyak. Sehingga dia punya kelebihan din. Agamanya bagus karena sering baca. Wa jamalin wayu, wa malin dunyane akeh. Ayo wa hasabin nasabe ape, nasabin kures. Nah, calon bojomu sitok wae ora metu. Nah, kena golek bojo li fadlin yo. Li fadlin wa dinin wa jamalin wa malin wa hasabin wa nasabin. Oh, nek ora ngono dirabi yo. Yo nek ora ngono aja rabi. Lah sing ngono ora gelem mbek kowe. Wis mesti. Aneh-aneh. Wae rabi wedok napa? Kulun desa saben suci minal qaumi sanging kaum Yahwa seneng sapa kulun al qaumi hu ing iki hu ing fadlatinin wa dinin. Walhasil semua orang tentu tahu yang seperti itu, senang yang seperti itu. Wa khotobalan ngelamar sapa Abu Thalib bin Abu Thalib. Lagi beda, ini lamaran resmi, paham ya? Yang minta Khadijah ke Kanjeng Nabi, cara Jawa nembung, paham ya? Tapi lamaran resmi tetap songkola. Nah, lamaran resmi lho nggih. Tapi tembunge dulu Khadijah. Ya kaya kowe lah mulane ki nglamar cawe wedok iku sakwise cah iku gelem lagi nglamar ora wong tuane kok parani langsung. Bobote minggat lho. Dadi nglamar sakwise bocahe karuan gelem. Kaya Kanjeng Nabi, paham yo? Khadijah karuan kepengin digarwa Nabi. Terus formalitas Abu Thalib nglamarno. Dong yo, jadi walik-walik apa? Wa khotobalan ngamarna sapa Abu Thalib bin Abu Thalib wa asna lan muji sapa Abu Thalib ali ing atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badan hamidah sause muji sapa Abu Thalib Allah ing Allah bi mahamidah lan pira-pira pujian saniyatin kang luhur. Jadi walhasil Abu Thalib bermuji Allah dengan pujian sing luhur muji ponakane. Jadi misalnya alhamdulillahilladzi ja'ala min dzurriyyati Ismail ini memang khutbah ngoten kula sebagian hafal alhamdulillahilladzi ja'alana min dzurriyyati Ismail wa Ibrahim ini walhasil setelah muji Allah begitu dan alhamdulillah juga saya punya ponaan yang wataknya baik, sifatnya baik ini. Ini apa? Wa khotoba Abu Thalibin wa asna alaihi muji Kanjeng Nabi. Tentu muji Kanjeng Nabi ba'da an hamidallah. Sause muji Allah taala bi mahamida saniyah. Wa qala lan dawuh sapa Abu Thalib
huwa ta Muhammad wa demi Allah gak bisa usih peristiwa iki lalu bakal kedhe nabi nabon te crita azimun kang gedhe iku nunjukno nak paman-pamane nabi babae nabi iku wis krungu-krungu desas-desus nak nabi iku bakal dadi nabi akhir zaman mulane zaman rong diangkat dadi nabi Abu Thalib wis muni lahu nabaun azim lahu nabaun azim dadi wallahi ba'du lahu nabaun azim demi Allah ponakanku iki suatu saat akan membawa peristiwa besar. Iku nunjukno Abu Thalib juga membaca dan dengar-dengar tentang nabi akhir zaman. Jadi kok ora kaget, ora napa? Ora kaget. Yuhmad kang bakal dipuji fihi ing dalam iki, ing dalam nabain azim po masrohu prilakune nabi. Suatu saat ponakan saya pasti membawa berita besar yang semuanya sifatnya terpuji. Maksudnya orang berita besar yang mereka prahara, demonstrasi, terus aneh-aneh buatan berita besar yang karena pujian. Faza wajah mongko ngawekno sapa Abu Thalib ing Khadijah, mongko menikahkan sapa Abu Thalib ing Khadijah minggu kanjeng Nabi. Faza wajah mongko nikahaken ing Khadijah minggu sama kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa abuha bapake Khadijah, wakila ammuha pamane Khadijah, wakila akuha dulur Khadijah. Iki vere Imam Barjanji. Karena bilang akuha itu dhaif karena pas itu Khadijah wis meninggal. Nah, potensinya secara teori wilayah kalau abahnya meninggal kan ganti saudara. Nggih, ganti apa? Saudara. Lah kalau saudaranya pas itu enggak ada, potensinya ganti ammuha. Minunjukno alime sister janji. Ya alime sana apa? Berjanji. Mulane bener Mbah Mun ora ana kitab madae sing seneng ngendikan ilmu kaya berjanji. Terus niki kan fair. Karena kalau dibilang Abu ini riwayatnya dhaifah karena pas itu Khuwailid sudah meninggal. Paham ya? Abu Khadijah mesti nama sini Khadijah ya, Khadijah. Ya, sendi Khuwailid terus ya. Nah, niku kan masalah kan kalau Abu kabundut. Berarti sing bener aku kan. Lah Abu saja pas itu enggak ada di rumah, saja Ammuha. Makanya khilaf ini tetap Abuha wakila, ammuha, wakila. Tapi apapun itu, yang kita ambil hikmahnya satu, bahwa suku Quraisy itu suku yang sangat terhormat. Zaman itu nikah sudah pakai wali, mulane kira sama macam-macam cerita-cerita kaul, sono kaul nikah sama wali mbahmu. Wong zaman rong ono Islam ae nikah nganggo wali. Wah, ini kan zaman belum ada Islam kan? Wong Kanjeng Nabi urung diangkat jadi nabi kuwe wis zawajah abuha. Napa? Zawajah abuha wakila ammuha wakila akuha. Paham ya? Dong ya? Bocah ora paham. Dong ora? Ya dadi mulai dhisik tradisi nikah iku nglibatno wali. Terus ngamar iku ngenteni bocah wis delem ngene. Malah waline sing dirayu ya, nah waline utun enggak Bu. Akhirnya mau dijawe tok isap jam minggat iki mau. Ya eling-eling yo anak wani ngamar iku bocah wis gelem. Eleng-eleng oh. Sokosor geleme iki bocah sing kepengin. Ora perkara mbok bodoni ke HP to. Niku penipuan oh. Fazawwajaha minhu sallallahu alaihi wasallam abuha wakila ammuha wakila. Apapun itu yang jelas pakai wali. Eleng-eleng ya, apapun itu yang jelas pakai wali. Mulane bener wingi tarokus sifah hafalam yusikum aru min adami wa ila abihi wa ummihi. Lisa biki sa'adatiha krono disike kebejane Khadijah al-Azaliyati kang bangsa Azaliyah. Wis takdir Khadijah dadi wong sing bejo banget karena mendampingi orang terbaik di dunia. Jadi iku jenenge Lisa biki sa'adatiha al-Azaliyah. Wis kunane kuno dene ditulis nak wong bakal bejo. Iku dampingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa aulada lan lahirna sapa Kanjeng Nabi, aulada maringi anak gitu. Rasul wa aulada lan maringi putra sapa Nabi ha ing Khadijah kulla auladi ing semua putra-putrane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan sekedar itu, artinya Khadijah bukan sekedar istri, tapi yang ditakdir melahirkan semua putrane Kanjeng Nabi. Kados Hafsah kan sekedar istri, paham ya? Aisyah sekedar istri, banyak yang hanya berstatus istri tapi tidak melahirkan putrane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kelebihannya Khadijah apa? Beliaulah yang melahirkan semua putrane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Illal ladzi kecuali putra bismil khalil klan aran Khalil maknane Ibrahim.
sama jenakno sapa nabi hu ing al-Khalil. Maksudnya kecuali Ibrahim, napa? Kalau Ibrahim ibu Maria, eling napa? Ibu Maria. Jadi kamane semua putrane nabi ku lahir saka Khadijah kecuali Ibrahim. Kalau Ibrahim lewat napa? Maria. Mulane wa ghairu Ibrahim min Khadijah. Paham ya? Apa wa ghairu Ibrahim min Khadijah. Tapi nak Ibrahim napa? Atadhu Ibrahim min Sariya fa ummu Mariatul Kibtiyah. Ya ana gunane iki ngapal apa akidatul apa ya pokoke ben roh. Ya jadi Khadijah itu bukan sekedar istri tapi yang ditakdir melahirkan semua putrane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kecuali sinten Ibrahim. Niku jenenge apa illal ladzi bismil khalil sama. Karena nama lain dari Ibrahim alaihissalam kan Khalil apa? Khalil ya jadi apa? Wa ghairu Ibrahim min Khadijah. Jadi selain Sayyid Ibrahim kabeh putrane Nabi saking napa? Khadijah. Nah, dong sempat terus sing maca-maca ya.